Wah, apik mbae jenengan. Nek mboten ngandel mang takon wiyaga niki. Seneng Sena napa seneng Parman? Wah, seneng Parman. Kuwi ki Sena gedhe banget ngono kono kuwi ning ora ana wong ngerti. Wah, sing ngerti aku. Wah, welek tenan kok bapakmu ki mbiyen. Wah, iki wis nang kelanggengan wis mulya nang kono yo. Mulakno kuwi ora ana wong ngerti. Hebat iki Sena ngono kuwi. Dik Lintang. Dalam romane kaya urung ketemu mbok rada caket dadi rodok mriko. Nah, rada nyedak sithik lho. Ngono. Iya. Tan liya hamu. Pegangan. Seliramu. Satemah lara asmo. Gaya aku kabeh iki wis sing kene pengen kabeh. Kula nuwun Sugeng iki. kenal yo kenalke Iki. Katur panjenenganipun Ki Suparman sapa jenenge? Gadingan apa? Kleru Gading Pawukir. Wah, wong yo urung kenal kok yo. Ki Gading Pawukir Sena Saputra. Kok nganggo Sena Saputra? Wae lah putrane Ki Sena. Wo mulakno dalang anyaran kok gamelane barang apik iki tek bapakne to iki. Nggih. Tak kira yo wani ragadi. Oh, iki sawayange barang. Nggih, kula ya setunggal kula dol kok, Mbah. Oh. Lah nggih. Wah, nek kuwi cocok dadi putrane Ki Sena. Piye? Wah, apa itu ketoke flintutan ning ra ketok kelebihane Ki Sena iki ngono kuwi. Eleke apa aku ngerti ning wong-wong do ora ngerti. Nah niku sejarahe pripun, Mbah? Wah, Pun boten napa-napa. ibarate wit klapa. Nggih. Kuwi ngisor dhewe mesti oyot. Lah nggih. Obah yakin otot tumindak. Wah, ning dhuwure kuwi bongkot. Mlembong ora enak dicokot. Kuwi Ki Sena gedhe banget ngono kono kuwi ning ora ana wong ngerti. Wah, sing ngerti aku. Wah, welek tenan kok bapakmu ki mbiyen. Wah, iki wis nang kelanggengan wis mulya nang kono yo. Mulakno kuwi ora ana wong ngerti. Hebat iki Sena ngono kuwi. Sing elek disimpen, dipendem aja nganti ketok ning tetep elek lho. Nggih, pun nggih. Njuk tukul sing apik lah karepe sampeyan ki tukul sing apik. Amin. Mula bengi iki yo kek ngelingke nek jaman Ki Sena biyen pentas yo. Kowe rada rene to dadi ra nutupi aku. Aku mu angger kowe maju aku maju, kowe maju aku maju. Lah piye to kowe? Ayo didel. nyun sewu. Ki Suparman sapa sapa? Ki Gading Pawukir Sena sapa? Idola kula niku Suwargi Pak Parman. Nggih. Mergo piyayine apik tenan. Wiyaga niku ra mung disewake ngene iki pakaiane. Iku tukoke siji-siji. Wong duit walah jenenge Pak Parman niku kula ngerti dhewe. Bruk sak tumpuk don jumpuka dhewe-dhewe karo sindene biyen utang rung bapakne rung nyaur. Lah iki yo do gelem melu ki pepete ra dibayar ning ra nampa utawa cicilan utange bapakne biyen. Sing paling kathah utange sik ngrebab niku, Mbah. Lah iki pojokan iki utange sak dabrek iki. Pundi to? Sing Wah, mboten pojokan dhewe iki. Wah, lah iki gua ki karo butane iki kowe tuwa iki kok piye? Oh, napa nggih, Mbah? Lho, Ki Dewi sapa?
Betari Prastiwi kuwi iki. Kok nganggo Betari? Asline kok. Oh kuwi karo Betari Durga duwe adi Betari Prastiwi. Betari aja ming tak anggap wong biyen-biyen ora ana iki sinden liyane iki kurang kok piye. Ah coba dek ra melu, sindene kurang siji lho. Ora iso. Lah nggih. Nah ya aku ya bener to lek ku matur. Nggih leres. Jenengan asmane Ki Gading Pamukir. Gading. Oh, lah Ki Suparmani ra dienggo. Apik niku dienggo. Ampun Sena Saputra. Wah. Suparmani. Wah, apik mbae jenengan. Nggih. Nek mboten ngandel mang takon wiyaga-wiyaga niki. Seneng Sena napa seneng Parman? Wah, seneng Parman. Wong daerah ngalami. Ngoten niku. Kalih niki wau pun disinggung kalih Mas Gading. Piye? Dalu niki rak syukurane werna papat. Nggih. Yang perlu kita apresiasi Pak Ernawan ya, untuk mengelola PT Umbul Mukti. Oh. Sak niki niku malah ora ming kene, saka njaba ya nggawa barang teng mriki didol. Rak mulyake wong akeh. Mas Gading mau wis ngendika to? Trust the progress. Apa? Trust the Proses. proses. Not progress tapi proses. Percaya pada proses. Lagi saiki apa-apa ki diinggriske kok. Iya. Lah nggih. Untuk meningkatkan nilai tambah. Ah wong ya jenenge alah kopi hitam ning angkringan 3.000 kafe black Kafe. Wah, teng mriki 50.000. Kancaku wong Bantul. Heeh. Lho, Javanese noodle sister letter. Apa kuwi? Javanese noodle mie Jawa. Heeh. Sister letter. Apa? You surat. Lho. Wah, neng kene niku hasil pertanian didol kalih Pak Ernawan niku nggo bahasa Inggris. Laris. Apa? Cassava underground. Apa kuwi? Telo pendem. Wah, aku nek kowe sesuk kelakon underground man Pak underground man. jenazah. Wah. Mokolen ketok dendam banget deh. Mbok menawi nggih ora dendam. entuk gelar profesor. Nggih. Mulane niku. Ning nek kuwi mau ngono bae wis. Heeh. Nggih, nyun pangapunten kula wau niku critane mucuki teng arep. Nggih. Cak Nyeluk penonton. ben Nggih. penontone kumpul, wiwit do kumpul, wayah wiwit wonten limbuhan kula ewangi melih. Kok sampean ra ngerti ro aku lho. Lah mbok yo pira? Kamu ini Mbah Kakung. Mbah Kakung? Mbah Kakung sapa? Gimana? Mas Gading Mbah Kakung. Nggih. Oh, rumangsane ra aku ki wis tuwa banget ngono apa? Aku ki sesuk arep melu ndaftarke PSSI U23 ngerti. Sajake ndelok rambutnya wis putih. Loh, Kare- wah beda. Nggih. Pimpinan yang baik berambut putih, berwajah keriput, memikirkan nusa bangsa. Wah. Ning ra dadi. Ning apik. Apik. Nah, terus niki Lah niki ceritane mangke nggih sewengi natas. Nggih. tas. Apik. Wah. Pokoknya ditonton ora jalan terus jenengan dalang elek ora masalah, sing penting wayange apik. Nggih. Nggih. Lho nggih ta? Lho lah nggih ta? Lho Nggih. paling ora ono sik ditonton. Gamelane yo apik. Wiyagane niku apik kabeh. Cekro. Dadi niki nek ngantek pertunjukan niku elek. Niku di luar wayang, gamelan, wiyaga, sinden. Ah niku sing elek. Nah niku karek apa berarti? Oh panggung elek. Anu dagelane, Mbah. Anak lho kula teng mriki niku nyumbang. Oh, nyumbang. Oh, ora nampa sumbangan kok. Dilalah ra nampa sumbangan. Ayo wis to ra salah aku. Nggih. Ngono kuwi. Nek rak dienggo nglumpukke warga termasuk warga sing nang PT Umbul Mukti niku. Lah iya, kabeh kuwi disengkuyung dienggo mahargya tasakuran. Mula ling anake konsisten konsekuen. Pripun? Wayangan dianake. Bintang tamu tekake. Napa sik do teko nyumbang? Mboten. Mboten. Nggih. Delok. Wah niku napa meneh sing teng mburi ya niku karyawane kok niku malah ngorot-orot bandane juragane niku. Nggih. Engko mulai terus gawa
anu siji-siji ya. Jeep. Apane? Nggo jeep. Wajib siji wong iki dienggo golek pangan. Golek pangan. Kabeh niku pun nonton ukurane dhewe-dhewe. Nggih. Neng, kula niku nggih ngerti nek sampean pun duwe kanca sing klop gathuk cocok nek kali pangan. Mbah Baut jenengan pun kenal. Nggih, ampun. Wah, niku mangke kula undang Karo Mbak Nik. sing bayari kula. Wah, Nggih. wah, Dadi nyumbang arepen. lho nek Pak Jabir ki tegel ngono lho nek ra tegel ya kono sing bayari. Nek ra tegel kula bayarane. Tegel mboten sampean. Oh, ra tegel ya wis. Ngono wae. Nah, anu jare jaluke Abah Kotir. Babe Kotir. Babe kotor. Heeh. Wah nek kaya iki meh ngomong tok ya kotor iki. Weh, lah kayak gitu kene iki disepuhke sih wong samu iki. Lho, disepuhke mergo tuwa niku nek nggon urusan iki ra duwe dhek. Apa nang ditu gathuk rono gathuk. Aku rek wong bengi iki kula diundang mriki men digetak-getak kali jenenge Babe Kotir niku. Pripun? Iki sing duwe gawe kancaku iku kudu mangkat. Pira-pira kudu mangkat. Lho, sing gawe kowe apa kancamu to? Kancaku. Ane sing ragat. Lho, ragat kowe to? Ora ya kancaku. Tak kira nek Babe Kotir. Oh ya men setelahne ngono. Dhek modal cangkem tok ning ndi kuwi. Wah, ini termasuk pionir. Pionir piye sesuk nek mantu kowe cilaka kowe diundang tenan kowe. Mongko ya ngundang aku kudu nyumbang. Ora teko ora masalah. Ngono kuwi kok bilang. Ampuh dhek niku. Sampeyan dereng kenal kali wonge to? Sing jenenge Babe Kotir niku. Nggih, dereng. Ampun kenal. Sebab apa kok? Mangke diorot-orot sampean. Kula mangke trimo nek mulih mlipir ngoten niku aja nganti ketemu kok. Nggih. Ah niki kula undangke Mbah Baut. Oh, nggih. Lebar Nggih. niken nggih. Setuju? Setuju. Setuju. Oke. I think it's okay. Oke. It's okay, it's okay. Di spotting lho. Ora terserah nek Agem spot lo. Nggih. pripun Disepoti. Nggih, disepoti. Kula goleki Mbah Baut ben jedul ngoten nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih. Mas Dalang, Nggih. sing pun antu-antu sampun rawuh. Sampun, wong. Yenipun Dek Lintang Kairo. Kairo iki Nggih. asli. Nggih, asli. Nek wau kan sik dugi Sulintang Karya. Nggih. Bubut senengane ora gawe ukara ora ngene iki, ora pas. Nah, malah apik ngono kuwi. Mbak Lintang Nggih. sampun rawuh. Ampun rawuh. Penyanyi. Nipi to? Parfum. Parfum. Iya no. Nggih, parfume. Arek maju. Wah, Kula yo nganggo GPU. Fresh care. Fresh care. Parfume parfum mahal. Monggo, Nggih. Dik. Sak menika lajeng Nggih. oh nggih Menika. monggo. Nok Lintang Kairo. Wah, jan menik-menik. Sih cilik menik. Nek gede Gede ya dolan kok gak. wilujeng dalu. Wilujeng dalu ugi. Mama, Mami. Oh, Ora sata mamah lek wae. Lah pripun? Ngono kok mamah. Wah, aja di mamah. di mamah. Wah, anu panggil aku kakak. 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 kakak tua. Kakak tua. Mbak Merah Popo, Mbak Niken. Mbak Niken. Iya, mohon maaf hari ini tadi telat randat. Oh, enggak apa-apa, sepenting siap. Iya, Telatnya tadi sepenting siap. soalnya tadi campur sari. Oh, campur sari iya, dulu. Iya, terus Dari mana? Dari mana, Nok? dari Kulon Progo. Oh, Itu. Jakarta. Jakarta kepenuh Kulon Progo kok. Lah aku kene Jakarta wingi metu Kulon Progo kok. Berarti kan Jakarta kan Kulon Progo. Itu mana itu? Di mana? Dari mana? Desanya Kali. Kali Dadap. Bukan, Kali bukan. apa? Kali Mambu, Bukan. Kali Oyo. Kali Oyo, Bukan. Kali Progo. Kali Nongko. Kali Anu, apa mau? Nek kira ora angel rasa dibengke gek tambah Sami rasa Gale, kali. Sami Gale. Oh, Sami Sami Galo. Sami Galo. Oh, Sami ya. Galo. Oh, Sami Galo. Sami Galo ni wono. Ngendi kaya dok? Mana? Apa tahu? Kulon Progo. Alhamdulillah tindake lancar perjalanan dari Alhamdulillah. Kulon pun diantu-antu piyayi mriki. Nggih. Tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Lurah, Penewu. Onje. Ugi ingkang kagungan gati. Onje. Pak Hadi sekeluarga. Bapak Hadi sekeluarga ugi Nggih. ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak lenggah, Bapak Dewan sedayanipun Nggih. lan Bapak tuan rumah. Nggih. Nah, Dan jenengan juga- monggo ten mriku kula tak ngancani Mas Dalang. Hah? Tak ngancani Mas Dalang. Aduh, alah, ora Mas. Masa aku tikan karo
iki ta? Tenang bae. Lah piye? Ora apa-apa, kowe akeh malah akeh ngasoni. Ora apa-apa Mas yo karo jenglot. Mosok karo jenglot, sanes jenglot. Terus napa? Boneka arwah. Mau ngeden-ngedeni ngene iki lho malian, gak iso turu aku engko. Ora iso turu to. Ora iso turu kok gampang. Lah pripun? Paling ketemu Mboten aku apa. njuk kelingan aku. Jenglot. Anu alam-alaman kali Mas Dalang. Iya, Nggih. selamat malam Kakak. Selamat malam. Adi, ya selamat ya toh? malam. Wis jan jos buka kayak Kakak Adi. Salam Jos, dulu salaman tadi. sik. Tadi belum salaman. Lali. Aja kalah karo Magelang. Lah ngopo? Magelang kuwi nek salaman kok kowe ora salaman. Lah piye? Lah nek arep Magelang aku sama tuh salaman kuwi mau. Ya tegese salaman. Bisa, Oh, bisa. ditangletke Nggih. Mas Dalang. Nggih. Lagunipun napa mau Mas Dalang? Napa? Lagunipun mau menapa sing Kadung dikesake? Tresno. Lho. Kadung Tresno duet kalih Mas Dalang. Nggih. Oh, nggih. Sing Duet dikesake. sama Nggih, Kakak duet. Gading. Nggih, duet sama Iya, Dedek gimana Lintang. Kakak Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Ya, Dedek Lintang gimana? Dedek Lintang kabarnya? Aku sehat juga. Sehat? Tadi enggak, Deng. Tadi mutah-mutah tadi di Loh, situ kenapa di gunung. muntah-muntah? Ya masuk angin Mas biasa. Oh, harusnya ke tempat saya. Cuk. Kok muntah-muntah itu kok bisa? Biar cepat sembuh masuk angin ke tempat saya. Oh, diapain itu nanti aku? Desa Takut saya aku. kan ada desa yang bisa menyembuhkan masuk angin. Desa ngendi kuwi? Desa apa lho? kuwi? Walik angin. Wah, anginnya dibalik. Nek- Panggilnya kakak sama Dede. Iya. Kakak Baut. Tolong aku mau berdiri Kakak Baut. Dede Kakak Ora Baut. pantas diceluk kakak, diceluki kakek pantas. Ora dek sapa-sapa rene Wong sing ya ngalem weh, aku tadi. rambutnya botak ngono kok diceluk kakak piye? Niku nek bodak ngaten niku bodak dhuwur niku tandane Iya. wong cerdas. Oh, cerdas. Pinter. Oh, berarti ora pareng nyepelek nen aku. Cerdas nyatane ya iso milih bojo sing ayu kok kaya aku tuh berarti kan cerdas. Nah, ya, cerdas. Gitu. Wingi ki kowe ayu dhewe barang ngerti liyane lho kok beda. Awake dhewe ning kene. Nek kene wong Mas Gading. Oh iya. Beda romane. Apa tuh kuwi ya mlayu-mlayu iki? Beda Mas Gading. Kakak Baut. Dedek Dede. Ya, Kakak Joko tuh- Gading. Iya gimana Dedek Ini Lintang? duetnya apa Kakak Gading? Duetnya Kadung Tresno. Ah, Kadung Iya. Tresno. Kakak Gading nggak bosen lagunya itu? Ya enggak soalnya apalnya itu. Oh, permintaan ya, itu Ya, tadi. request Ya, ini tadi. Oke, permintaan. Ya. Oke. Cantik ya, Pak. Iya. Gisul terangane. Wah, gisol siji ayune kok ngono. Dah nek gisul pitu ya, Pak. 8. Ayo, combong elek ya, Mas. Wah, ora. Oh, aku cantik loh, Mas. Lho. Lah ketoke wis. Lah kok Lah ketoke malih. den bagus sing ngarso. Lah kok rawo meneh. Bawane napa niki? Manut nok, senengake ra bawa apa wae. Jenengan iki nyuwara napa mon tetep. Maklus ning ati. Itu karo bojoku iki. Ngopo nek aku Suarane sengak. nyatane yo iso gemateni Ya jenengan. witekno ya arep kepiye. Kono akhir bukan. Manut. Oh, yang bawa Mas Gading. Oh ya. Oh iya. Kakak Gading. Kakak. Aku ajarin bawa ya, Mas ya. Aduh jangan gitu. Loh, gimana toh, Mas? Ya aku ini cuma apal satu bawa. Oh, Boleh Ya. tak bintang tamunya tambah meneh kowe iki. Saking pundi, Den? Den. Oh, tak kira isih mekae. Monggo Mas Gading. Kula niki. nggih. Ya engko gentenan. Oh, nggih. Gentenan. Gentenan nek ra gentenan kesel. Genten. Iya. Mulai. Arep ketemu rasane. Genten. Kadang pengen baleni. Biasa. Bagaimana kita lebih lama? Iya. Namanya juga udah lama nggak bertemu. Oh, udah Udah lama lama. enggak berteman. Bertemu. Oh bertemu. Teman. Rino wengi dadi ati
to mbok mirsani Dik Lintang ngono lho. Oh niku ngeling-eling cakepane. Oh, Ngeling-eling cakepan. ngerti aku cakep. Oh makane to Mbak lek nyawang aku iki dadi lupa Lah ngono iya, lho Mas aku Gading. nyawang iki. Dadi gagal fokus. Nah, mending jenengan gagal fokus aku nyawang gagal hidup. Jenengan nyawang niku gagal fokus, nyawang niki gagal hidup. Lah, wis ora nyawang. Jahat. Lah yo. Sing nyawang aku gagal hidup. Lah yo. Ngene iki no. Sia. Nek wis tuwa sia-sia. Gagal iki. Gagal hidup. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jroning ati kadung tresna Lho, anu Dik Lintang. dalam Romane kaya urung ketemu mbok rada caket dadi Rodok mriko. nah rada nyedak sithik lho. ngono. Iya. Allah, lu pucet. Anoman Anoman kono lecet. Beda iki. Mendi ana bawane dadi anoman tantut mriki sing. Tan liya hamun pegangan. Tegangan. seliramu satemah lara Gaya aku ngene iki gaya aku. Kabeh iki wis Sing kene pengen kabeh. pengen to Gaya. Mas Lendi to ceweke ndi Lah ya kuwi gadang barang kuwi. iki wis udah punya cewek semua ini Mas Gede Wis langsung langgamnya ya Mas langsung Gede. aja ya. Lama tuas katon tejane yen mbok berangkat dan menjarang adun wirakani sinawangatan Semut wimbo patut nyoto cakli komrati aduh Latihan bebas
Aku Ya. Duete romantis ngono ya, Pak. Iya, dadi. Berpegangan, terus saling menata. Nah, Bacaan. Lek kuwi najan kaya boneka apa Mas jenenge Mas? boneka caki ya lho. Lah ya cocok ya Mas ya. Mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono. Nah, iya. Gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya, berisi cantik. kowe kurang ngerti. Piye? Kene iki cilik, kene sing gedhe to. Kene kan stabil. Nah, nek kono. Aku iso gedhe. Nah. Oh, tak kira stunting Mas. Yo stunting nok rapopo. Gisi napa, Den? Anten antrak. Ketemu dereng si Daud. Bareng ketemu e. Kula niku weruh niki wedi. Lah pripun? Coba-copoten blangkone. Ora kaya bonang to ki. Lah nggih. Anu saene dituthuk kek nadane napa ngoten? Wong ki ora mung anu ning kabeh kudu nyawer. Oh. Nggih. Waduh. Oi. Mbah, mbah. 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 Langsung ngobae tak golek kresek aku tak nyegat kono. Mbah, dalange niki Mbah. Nah. Yo kapok Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah beda nek kaya aku kan dosen kena. Oh. Anu kula detok Dosen ki tegese Nyawer. Oh Pak Newu. Nggih. Ngendika nek saiki anggaran ki dipangkas, ki dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik, sida ngundang. Oh, Sementara nggih. nyawer 500.000. Oh, ngaten. Oh, nggih. 500. Nggih, Iki matur 1000. nuwun. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Sik nok sik. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500. Terus Wis 1000 kuwi. Gabung dadi 500.000. Oh, nggih bener. 500.000. Wah, cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biyen kelakine nak. Biyen bagus e. Kira kepiye? Terus Monggo. Pacaane sarwa asri jrokan Wes lumayan amung mas para
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun Sampun. Sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Sudah, Didik Lintang sudah. Wah, jan. Sudah. Duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wow, tasih enten fragmen fragmen. Nggih. saking kamu gati Nggih, tasih enten fragmen. Roro Mendut. Nggih. iki dadi Pripun niku, Mbah? Ceritane niku? dados niku ceritane Nggih. niku mboten retos lho. Duh, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut iku dadi ceritane. Aku urung diceritani aku. kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing ngapal Tumenggong sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Prono Citra. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro Mendut. Mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga kang badhe ngayahi jejiban. Prono Citra katindahaken dening sederek Kiswan. Profesor Kiswan. Profesor Kiswan. Roro Mendut katindahaken Oriza. Temenggung Tosa. Sapa? Temenggung Wiraguna. Wiraguna. Nggon penjara. Wiraguna. Tumenggung Wiraguna katindahaken Senopati Mataram. Oh Senopati. Wiraguna Senopati. Katindahaken dening sederek Kiswan malih. Kula wonten ing dalu menika kapatah dados adol kacang godhog kalian jagung godhog. Lah nek koprak kan biasane. Dumateng para pamirsa budaya sugeng lelenggan, sugeng amirsani ngantos paripurnaning cariyos. Matur suwun. Terus piye ceritane iki? Jambung Lah sutradarane sampeyan yo. ora do teko sutradara iki aku gur nyarno. Lah kok yo waduh, Ora sebut waduh. Lah sing nampa manjuri jenengan kok. aku blas lu nopo apa-apa. Nah, ngapusi. Lho, kowe ora gawe masalah, Mas. Ngapusi.
Sumpah. Berarti ya urung hitungan iki tentane iki. Lah kabeh urung nampa kok ya. Iki ceritane ngene. Lah ceritane pripun? Lah kulo ya ora dong. Roro Mendut ki saka Pati. Oh, kulaan. Ora, maksudnya iki Kita iki. asale saka Pati. Oh, berarti iki saka telo Nah. diparut iki dadi padi. Oh sik lho maksudnya iki jenenge desane iki saka Pati lho, Ut Daud. Tak kira ki telo diparut diperut Angel padi. iki kok dadi ora dadi Wiraguna Wis saka Pati. Saka padi. Saka Pati kuwi arep Digawe kerupuk. ora meneng sik to. Kowe arep dipek selir jenenge Adipati Pragula. Oh. Nah, to. Prahara. Pragula. Pragula. Pragula lah Pragula ki arep memberontak ro Mataram. Wah, jaweh. Jaweh iki. Kosik to. Sik to meneng sik to. Terus pripun? Lah Dianu Sultan Agung ngajak jenenge Senopati Wiraguna. Oh, Senopati Wiraguna. Ya. Lah terus perang antara Mataram karo Adipati Pragula. Pragula mati. Siak. Wah, jam pira le ngubur karuan le layak. Ora iki ceritane ngono kuwi. Oh, tak kira le mati ki terus si mau. Mendut digawa didadekke selir ro Wiraguna. Oh, ngono. Lah ning melu iki. ora Wiraguna kuwi tak wis tuwa tumenggung to. Kuwi seneng karo jenenge Pranacitra. Berarti kowe satriya. Aku satriya wangune aku sik dadi Pranacitra. Lah ya seneng karo Pranacitra. Nuwun pangapunten para pamirsa budaya, ketoprak nembe padu. Oh kleru. Monggo kleru. Kula aturi jajan rumiyin kalian rantos sopraipun Ngene lho, kaget. si iki misale ngene misale. Kleru dul. Iki si misale niki Pranacitra. si Pranacitra. Ah. Misale aku mendut-mendut. Mendut wae. Oh mendut lah terus iki si Tosa. si Wiraguna. Wiraguna tumenggung Wiraguna. Ya, ya. Tumenggung Wiraguna ki nguyak-uyak aku. Ning aku wegah mergone aku wis duwe si Pranacitra. Nah, ngono lho. Sing salah ya kowe, ngerti duyak kok mlayu. Nek kowe mandung ora duyak-uyak jane Iki iki. ki ceritane ngono kuwi. Rara Mendut ki dadi selire dadi Terus iki engko perang. sesidemane si Wiraguna. Nyuwun pangapunten penonton sabar rumiyin nggih, sabar. Sabar tangan rumiyin tangan. tekan jam 4 Nggih, toprak nembe briwing. Ning welinge Mbah Adi, welinge Pak Adi ora entuk nganti mati si Oke. si Pranacitra karo si Mendut kuwi mah. Ora entuk nganti mati. Ora entuk. ora nganti mati. Monggo sami tilik mengke mboten ngantos sedo menika. Siki sik dadi Wiraguna sapa? Ora mati gur bleret. Sing dadi Wiraguna apike sampeyan wong wis tuwa tenan to. Nek Pranacitra ya aku sik lumayan rada gagah. Nah ngono. Bagus. Bener cocok. Aku ora ngapa-ngapa. Ku iki adegane aku ro si Mendut. Mendut, ayo, Mbak. Sayang-sayangan. Engko terus kowe teko. Dundu sapa mendute? Tumenggung Mendute sapa? Orisa. Orisa. Oh Orisa. Ya, Mendut, duduk. No. Duduk. Apa? Nek wong loro berarti mendut-mendut. Niken sarintem dalu menika dados masalah. Ban. Ban. Diajeng Mendut. Injih, Kang Mas Pranacitra. Pranacitra. Malah cerat-cerit. Cerat-cerit. Engko nek rampung iki. Mendut. Dalem Kang Mas. Iya. Rasane ora ketemu karo sliramu kuwi sedina rasane kaya setahun. Menapa saestu Kang Mas? Iya. Sakmenika sampun caket-caket menika Oh. panjenengan ngraosaken menapa? Wah, ya rasaku ki ya ayam tentrem. Kacang. Rasane kaya ketiban rembulan. Kacang. Ketoprake ngene iki guyune. Oh, guyu to. Ngono kuwi lho, Mbak. Kang Mas, Apa? menapa saestu panjenengan tresna dhateng kula? Lahir tandesing batin. Kacang. Lahir batin. Upama tok bedah dadaku tulisane jroning atiku ki ming Mendut.
Saestu Kang Mas. Iya. Iya. Kok panjenengan kok tebet-tebet to caket mriki? Ya seneng ning ya susah aku nek caket-caket padu tenan, Nduk. Kula ugi tresna kalian panjenengan Iya. Kang Mas. Ku sing tak jaluk. Mboten wonten ingkang saged misahaken tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Prasetyamu apa? Tresnamu kuwi ukuramu sepira? Nggih, gedhe banget. Lho gedene sepira? Nggih boten saged kula gambaraken Kang Mas. Ora iso digambarke. Boten. Diomongke ya ora iso. Mboten saged. Menapa kedah bedah dada kula. Aja dibedah ngene balekke angel. Ayo. Ayo ning sun kapan gon ku ngrabeni Kang Mas. Menika lho Kang Mas. iya ana apa Wonten peksi cucuk-cucukan. ora ana kok Ndut Niku lho Kang Mas. oh iya oh Menika nggambaraken gambarke apa kula kalian panjenengan. manukku Nyuwun. manuke do cucuk-cucukan tegese Kang Mas. Kados kula kalian panjenengan to menika lenang kalih wedok. Terus ngeten-ngeten. Wah aja mancing aku sing tan kuat rasane ati wis sakwetara suwe kok aku ora krungu swaramu to Ndut ki mumpung tumenggung Wirabrajan Wiraguna urung rawuh kene mula awak dhewe aja nganti konangan anggone sesideman jenenge wong iki nek delik-delik iki jan jos ya Kacang. Jas nggih. Kacang Mas, kacang. Malbor Ngapun. Malbor Mas, Malbor. Kang Mas rasa nesu resikone ngene iki nah Boten wong jenenge ngeten iki profesional kerja kok. Nek teng panggung ya milik umum. ayo Duh Kang Mas tak rono Nduk pripun to Kang Mas? Sumpah aku wedi tenan aku. Mendut, rene ndut. Pripun? Aja cerak, kono ana gupala. Aja cerak-cerak gupala katemu gungan. Oh ngaten. Gupala niki soalé nek krungu gamelan joget dhewe. Oh ngaten. Gupalane Wiraguna kuwi medeni. Kelakon Prana Citra ra entuk lawang. Kanang Wiraguna menika gupala. Duwe gupala. Oh ngaten. Gupalane gedhe. Saged obah-obah. Wah, sak iso. Wah, nggih gubuk asmarane megel-megel. Lanjutke. Kang Mas mawon. Alah, ya kowe genti. Masa aku terus, Nduk. Nadyan sakedhep
netra kinarya usada branti dasare hawane lagi udan Nggih Kang Mas. iya jan suasanane mendukung Menika seketane napa Kang Mas? lah iya awak dhewe jagongan karo Nggih. ngunjuk kopi wah Kopi tambahi sanese mboten. iya no tambahi cenil-cenil kae cenil kae lho panganan tradisional Oh, cenil wonten cenil. klepon Nek kopi tok menika pahit Kang Mas. lah ora pahit wong mergo manise nang kowe kok Napa? manise wis tak entekke anu Pak klopo muda lagan brantang ning piye mendut Kula naming tresna kalian Iya. panjenengan boten wonten priya sanes ingkang saged wonten manah kula Kang Mas. prasetyamu apa nggo buktekke katresnanmu Kula badhe buktekaken heeh buktine apa kula ajeng derek panjenengan iya nek ora kelakon kowe dhaup karo aku piye upama tumenggung Wiraguna kuwi ngerti anggone sesambungan awake dhewe terus Wiraguna duka aku dipidana terus aku diperjaya dipateni kowe piye kula nggih mati. kowe melu mati Nggih. tenan Kang Mas. ayo tenan yo kuwi sing tak karepake wong wedok ki kudu ngono kuwi Mendut. wong jenenge wong tresna ki nek ora tandhes sing batin kuwi ora bakal gawe senenge ati ya to Nggih Kang Mas. aku ngerti nek kowe iki lak nemu tresna karo Wiraguna ora lahir batin mergo apa Wiraguna kuwi wonge wis tuwa nadyanto kuwi wis kuwi sekti ning wong tuwa ora iso gawe kemarep Mendut. Nggih Kang Mas. ha iya kamangka aku isih muda tumaruna Pranacitra iki isih gagah perkasa Kegiatan panjenengan boten sip Kang oh Mas. ora bakal nguciwani kowe karep njaluk kaya apa mesti ora bakal nguciwani Mendut. ana swara apa gitu Apa to Kang Mas nika? kamangka Jebul ketok kaya ngono to. lho Pranacitra. tumenggung Wiraguna Piye Kang Mas iki piye? Wiraguna raine geseh Aku ora wis Kajeng. bola-bali ngomong. ngomong Kowe aja turun gandok sisih lor. Kono ki tanggo nyengker Mendut. Lah kok kowe malah kumawa. lambene kurang medun kumenggung Sak Sik, gelem tak putih. sik wah Sik, sik. Bang Rias pahit benake nganu sik lambene kono sik diunggahke di overcut rak munggah sik to dadi Wiraguna ki sing ikep yes ngono raja gusen Senengane. piye ndut Aku Piye wis Kang Mas pripun? aku wis ngerti kabeh. Keterangane kaya kowe mbiyen mung wis Wiraguna nganggo kaca wis dadi ngene gamarmu. Ayo sapa jeneng? Hah? Jenenge sapa? Pranacitra. Pranot ning kene to. Jebul kaya ngono to. inggih Kowe ku mung bocah desa ning kene tak senengke, tak aku anak. Lah kok kowe malah wani-wani. Karepmu iki kepiye, ha? nyuwun pangapunten tumenggung Mendut iki duweku. iya nggih heeh
Yen pangapunten Kanjeng Tunggung. Apa? Kurang piye to lek nyeneng kowe? Kirang kuat. Kirang suwe. Lho, nek aku ora kuat sesuk aku tak doping. Aku tak ngombe jamu enggal sari. Lah gek turu nek enggal saras kok sare. Enggal saras. Aku senadyan tuwa ning aku ki sugih. Aku ya sekti. Nanging kula mboten tresna kalian panjenengan Kanjeng. Tresno iku jalaran saka kulino mendut. Rono cerita mung bocah desa. Aku iki tumenggung. Sampun dangu kula sesandingan kalian panjenengan kula mboten tresna kalian panjenengan mboten tukul tresna Kanjeng. Mergo urung ngerti aku. Ketok tuwa pirak blengkreng iki. Kanjeng Tumenggung. Piye? Tresna niku mboten mawas desa, mboten mawas kutha. Lah iki kan mergo kowe iki. Iki mergo kowe ku mewani karo si Mendut. Mendut ki duweku, Pron. Ha nek mendut ora ngladeni ya ora bakal tresna kalih kula kok. Lah nek mergo kowe ku omahane ning kono kae, Pron. Prana Citra ki Pron Ya jeneng komplit Prana Citra. Prana Citra. Pokoke tetep Mendut iki tak pek bojo. Mboten iso. Mendut tresnane kalih kula. Lho. Ning sapa sing gawe rene iki sapa? Mendut iki putri boyongan lho. Iki wis dukekku. Kudu gelem Mendut. Mboten Kanjeng. Gelem. Mboten. Mbok gelem. Mboten. Sampeyan ampun jawal-jawil. Lho, iki nggon aku kok Iki tenanan iki ya tekku. Lah ning kan Enek rembug dirembug Pak, wis Pak, wis enek rembug dirembug. Wis ora usah nguyak-uyak kono Pak, kowe wis duweku. Ora usah nguyak-uyak kono. Ora usah. Piye? Enek rembug Isih sagora. Pron. pon rampung. Tok gila. Ayo Kang Mas Adang ayo wae. Nyuwun pangapunten. Wis rampung. Awit Mendut boten kenging sedo. Dados toprak kula aturi nyerantos seri berikutnya. Nggih. Pak Hadi. Pak Hadi sampun dipun minangkani Pak. Ngapunten Pak Satrione ya ketuan. Sing dadi Temenggung jan blas ora petro. Ana tumenggungan kok kaya zombie. Kaya zombie to. Nggih. Nggih, pokoke ngoten iki mawon. Nggih. Iki nggih patuladan jenenge wong sesidebani mboten Intine apik. kan tresnane Terus tekan non mati setia. ora iso Nah. dipisahke. Contone kados panjenenganipun ingkang ulang tahun pernikahan sudah ke 53 tahun. Mugi-mugi ngantos puputing yuswa. Amin. Mugi-mugi jodoh wonten ing donya lan akhirat. Tutuk le momong putra wayah. Nggih. Putra wayahe do silir kabeh alhamdulillah. Nggih, sukses. kabeh. Gandeng ora mendut ki ora iso anu ya aja nganti ninggal katresnan, Mbak. Oh iya. Mangga. Ayo Mbak Ating. Ayo.
Ayo sambut meneh. Ya, gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar? Ha iki sing pamundutan saka Korea mau. Oh ya, Mbak Lian ki sing saka Kebumen no. Ya, men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Mbak Lian jumeneng monggo. Aja kaya ngono. Monggo aja kaya ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Mbak Lian. Kita kutuli mau rada telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gela. Hah? Gela. Gela ngapa gela? Nek teng mriki Gelo. Iya. Nggih. Gela mergane apa sih? Nggih, kula pun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudhun dhisit. Nggih. Terus mriki. Pun dugi ngene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nika ajeng nyupiri kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula pun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegong ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Ngantuk kok diombeni obat mumet. Ngajok banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora pada kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi dhuwit nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikurukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Piyai Kulon kan ngomong nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Tuli urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Pamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso anu jenenge request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Ya. Terus saka Brasil, saka Gagal. Ya. Lan sak pitulute. Ya, kabeh pokoke. Jerman, Terus Paris, Parangtritis. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane Kembang Rawe tapi nek Rika ora seneng Kembang Rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamnida kagem Mas Caca. apa ki? Kamsahamnida. Kamsahamnida ki anake cara ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan Koreane Kamsahamnida. Kamsahamnida. Iya. Kamsa. Kayane nggih ya kaya kowe lah. Ya. Tuli beda kaya Jepang ya. Kalau Jepang arigatou gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya. Merek sandal ki Daimatu. Nek Jepang ki pokoke anggere bahasane ngeden no. Oh, nang tanggaku ki ya iso basa Jepang. Wong wingi tak ndang, "Lek," ngono. "Engko sik." Metu. Bahasa Jepang. Iya, tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke Kembang Rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Nggih. Apa? Tidak apa-apa. Kagem putra Banyumas menika. Iya, putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja apa ya? Aja terus apa ki namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya le ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyonge-nyongi. Bundetan nggih. Iya. Yo, dibawani cara Banyumas. Biyen inyong isih ora semono. Cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gedhe ya. Nggih, ya kira-kira kayak gini ya. Nggih men gede lah. Ya isih cilik saiki gedine kaya kowe. Nyenengake inyong. Titres
ditresnani Biyung Rama. Iya. Rama ki bapak. Rama bapak nggih. Biyung ya simbol. Terus saiki wis ra ana sing ngundang Biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya ma tamu. Iya. Ngono ya, Ma. Dipun gendong kewer Sit disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang ki. Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kanak-kanak sih. Nggih meh pada kali mriki dusun Sawahan. meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih Pak nggih. Napa? Bleberan tuli sing anang-anah ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih wutah tekan dindi Ya bleber. pada karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer ki. Ya kewer-kewer digendong kan nang kene kewer-kewer. Iya, kaya kowe lah. Pun tahu gendong dereng jenengan. Sapa? Nggih jenengan pun tahu gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe Nah, anak. berarti kan kewer-kewer, Mbok. Ya ora. Masa ora kewer-kewer? Anake inyong ora kewer-kewer, tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Nggih. Terus Rina wangi dipun kudang Rina wengi dipun kudang. dijunjung Uduh. lan disawah Dijunjung lan diuncalno. masa diuncal Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. sawang Iya. inyong nangis tulung mboten kewer-kewer Pak masa nangis kewer-kewer Iya. Le nangis nganti kewer-kewer. tulung parikane banyu masan Ya, tuli didawana kembang rawe ya Mbak Klian ya. nggih di Monggo. gedruk-gedruk nggih Digedruk nak. nggih kepripun Lah iyalah. Waduh, bayar. lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk jebule urung epas Iya. gedruke kula maju mereka mundur Tuli kudune Rika maju ya karena maju terus dadi gedruk ya? ya jadi gedruk mbok kompak Ya. Kalau begitu loh. Nek kaya kowe ya nyonge tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya. Mangga gedruke. mangga Mas Mangga ya. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji koko peluk. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji. Jiwalang kaji koko peluk. Po ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Ikut dang. Susu rondo. mangga dikudang Pak Ya. Minum. Slow dulu, ya. Lagi
tresno kowe caritane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lunggah jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyakal tangane banjur ngomong mas aku tresno la la la
Matur nuwun, Mbak. Wis wawe-wawe sing lanang wis wah. Soalnya yang dinceng untuk bojone kok ya. Sama. Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti darani itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprak iso cara kebumen apa? Cara apa iso ya, Kak? Cara apa iso ngapur kok bocah. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Iya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ke? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Wis asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, monggo. Ayo, Tin. Aku bingung saben dina mikir Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kula ya selak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Oh. Lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Ah ciut. Nana Mikir manuk podang. jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Kagem? Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan. Besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng. Iya. Ya wis ben ora apa. Jenengan ya tambah loh, setiap sayur jenengan ya oleh loh. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah oke dhewe iki jenengan loh. Lah ya ora apa-apa, ning kene iki sing ditanggap aku Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya Mas, ya Mas. Lho, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Karo kae, mesti males aku kae. Iso komentar kae sih cedhis bintang samudra kae. Tak jenenge cedhis bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dos ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikatbu lute benda Ya, mangga.
podang kuning. Ya, yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasa. Uyuran aku lek isih tak sayang. Muter-muter minder Delah. Delah.
nyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya nek Matur nuwun nggih, Pak. kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ayo panjenengane Mas saka Madura mau sing arep bawa apa jenenge caping gunung dikancani Mbak Elisa. Wis iki keras mungsuh keras iki. Ya, monggo. Mbok menawa ki piyayi IKS sing lenggah ning Madura kono. Ya, ora apa-apa. Ulah iki. Nduk remah, Pak. Wah, ayo. Sandangane wis medeni. Nggih, wah. Panjenengan asli Sawan, lenggah teng Madura, Pak. Oh, berarti bahasane ya doa dong injo. Bejo. Pripun? Oh, dereng saged. Mboten napa-napa. Panjenengan ngastomik, Pak, ngastomik. Ya. Menika. Ampun gen kula, nek gen kula mangke kalau ora iso mayang. Niku. Nggih. Wah. Nggih, asma sinten, Pak? Ngangge mik. Sukan. Iya. Oh. Hanya 5. Gimana? Hanya 5 huruf. Sukan. Ah ya. Pak Sukan. Lenggah teng Madura ampun pinten Pak tahun, Pak? Nembe kawan dosa tahun. Kawan dosa tahun. Aduh, luar biasa raya. Saderengipun kula nyanyi nembang. Nggih. Mbok menawi mangke wonten klentunipun sampun kawan dosa tahun wonten Madura. Ah sampean dereng ngerti pernatan anyar teng Gunung Kidul. Kula caosi prisa, wong nyumbang lagu nek kleru nembang hukume 3 sasi, Pak. Mboten napa-napa. Oh nggih. Tak dingoni negara. Oh, nggih pun nek. Wis malah ora san dadak ngliwet. Rencang kula ya lemu kok mah 20 sasi. Mboten sak pados hasil. Nggih. Pun dingoni. Nggih. Penak. Tangi turu dingoni. Nggih, kebuki barang. Monggo. Dipun sareng Mboten napa-napa, mboten. Sinden setunggal. Mbak Elisa. Nggih, monggo sing kala wau gi badhe nyekar caping gunung. Iya. Elisa ki tuntutane ning streaming ki kudu jogete kudu sing lebih anu. Oh, sawere mangke. Nek sampun joget, nah langsung plek. Nek kok iki di DP karo. Oh nggih, wis lunas iki. Sawer piyambak. Nek nyawer niku nek pun rampung. Mboten napa-napa badhe kondur nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Wah, jane iki mangke. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Alisa. Elisa. Elisa tak ye. Elisa. Tak iya. Aja nyagat caping gunung jenengan sing bawa nggih. Bawa dijenggleng. Ning nyuwun sewu sak tiba-tibane tiba loro ya dituthuk loro, tiba telu nggih telu. Oh nggih, pun. Nggih ta? Nggih. Monggo. Neno, kula wiwiti Mbah, mengke ndak Mbah Sukan. Iya. Neno semanten. Saben dalu. Mboten napa-napa, bengi iki padha karo dalu kok. Sami nggih, dalu kalih bengi sami. Nyawang Kelip-kelip. Oh nah. Durung, Mbah. Sabar, Mbah, durung dijenggleng, Mbah. Kesusu jengleng. Mboten napa-napa. Lho, iki alon mawon. Elisa. Nggih. Iki para rawuh sawan kene do maklum, simbah ki ninggal tanah Jawa 40 taun ki mbok menawa jenglengane kleru ya wis ora masalah. Saking remenipun dateng Budaya Jawa. Nggih. hobi kula cucal, Pak. Oh, bini wayangan. Lah kapan nanggap? Ya benjeng tesih siap-siap kok nggih. Nek nanten Madura ndak dikurutuki watu, Pak. Oh, sebabnya napa, Mbah? Lah soalnya mriku mboten nate wonten cucal. Oh, nggih mesti doradong. Lho, ning mboten napa-napa lho. Nanggap paling nggih 3 tahun malih nanggap malih. Nggih. Insyaallah
kali keluarga Sawan bersama-sama akan memanggil Bapak Dalang lagi. Amin. Amin. Yen memajang mau nganggo namung nganggo janur kuning tangga dung Waduh, boyokipun nggih. Waduh, niki nek gapite pokle piye Mas Eno? Alon-alon mawon, Mbah. Mengke mboten sah maden iki ning. Nah, ngaten niku mawon. Sare. kembang wae wetong makin ndak tugel niku. Mengke didukane kalih bocah nak tugel wilahan ini. Napa nih? Mboten napa-napa. Oh, mboten napa-napa. napa-napa. Sing penting nggih nyambut damel. Gamelan niku tugel pecah nggo nyambut gawe mboten napa-napa. Nggih. Pacitan sarwi goyang ke Mbah, yuk. Pragoto Mas. Napa? Ngangge mic nek ngendika niku. Ngangge mic nggih mboten gen. Biasa mboten gujek mic. Enggak biasa pegang mic. Oh, enggak biasa pegang mic. Nggih dikulinakaken sakmenika. Aku ket mau ndelokke nuwun sewu, mestakane Mbah Sukani lho. Kaya gunung ketukulan suket. Terus pundi Pak Dalang? Mboten napa-napa, Mbah. Mboten napa-napa lah gunung niku ageng. Nggih, nggih wonten sing cilik barang. Nggih. Napa nggih? Nggih. Wonten sing pun jugruk barang. Panas udan anak wes ampun melorot ke bale panas ampun niku sampun niku waune udan panas udan sih piye kula biasane udan panas e nggih padha mawon jane panas udan udan panas aling-aling capek gunung kira ngisa misowa capek gunung ya Yosip no bisa ikut ke Madura ya? Iya dong Pripun? Jelas ke Madura ya katanya oh beres pokoknya Natyan wadon sarta inomane banyu bene ya sukses Mbah Sukan luar biasa Yai Sawan ning Madura 40 tahun ora lali karo caping gunung no iya ngono ya mak iya ning ya ana wong kene asli sing ora apal caping gunung ya akeh
Ngono ya. Iki perlu dinai apresiasi luar biasa Mbah Sukan itu. Berarti panjenengan ning mriku mesti koleksi kaset-kaset Jawa nggih, Mbah. Lah kula nonton panjenengan. Terus teng streaming. Kala wonten Karang Rejek. Nggih. Rikala wonten Siluk. Nggih. Nonton kula. Nggih. Oh, foto riyen, Oh, foto. Pak. Foto riyen, Mbak. Foto riyen Foto. iki teng panggung Pak Senoman. Wah, foto kalih. Ora gedek-gedek. Foto kok gedek-gedek. Nganune blawur mengke. Mengke sirah sampean loro. Mbak biasane mboten dados nek ngoten. Dados ae. Ayo sa, mangga. Dek jaman, yuk. Dek jaman berjuang jar kelingan Yo meno jarene wis menang keturutan sing semangat ya. Nggih mboten apa. Semangat to, Mbah? Semangat, ora ketang medun kerokan.
Iya, ya wis napas sepuh kok ya. Sare Mbak ora usah kesusu-susu. Mung suwe Iki enom. ngagem mek Mbah. Ajeng dosa tahun. Pinten? Nembe Dosa tahun. pitung dosa. 70 tahun. Wah, Luar biasa. Berarti iki tergolong Mbah Sukan ki piyai sehat lho, Nok. Iya. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Saniki wates-watese umur menungso niku paling pol swidak. Alhamdulillah. Niku tenan, nek sing diparingi umur dawa ngoten niku malah justru alhamdulillah. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Sehat terus nggih, Mbah, panjang Ning pun yuswa. paringi yuswa panjang kedah kangge ngibadah. Amin. Sae menika. Menika ingkang penting mboten kok diumur panjang nggo karo-karuan. Nggih, leres umur dawa kok dienggo nyanyah-nyunyah. Iya. Nyanyah-nyunyah napa niku? Maksude iki tumindake sing ora apik Oh, ngono. nggih. Ingkang pun beton botol niku lho. Sing kula mboten remen. Pripun, Mbak? Ngaler ngidul ngetan ngulon beto botol. Nggih. Mboten kula senengi. Nggih, pokoke di niku yo ngrusak niku. Iya. Monggo. Syukur bisa Nuwun Mbak Sukan. Mbah Sukan.